lanang wadon hang nekani nilyangaken susahing ati longgur ring pasir pasiran sambur samburan reretoan ambi mangan selonjoran lanang wadon ubyer-ubyeran gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerak zakat bisik-bisik semayanan matri Manut, Dak. janji orep biareng sir-siran ambi gandengan gendeng asli bianyu wangian Yo yo yo. Rasakan Banyuwangi yo. Kerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon hang nekani angin yang akan susahing ati longgur ring pasir pasiran sambur samburan reretoan ambi mangan selonjoran lanang wadon ubyer-ubyeran gandeng tangan ring pinggiran pinggir pesisir gerak zakat bisik-bisik semayanan matri janji orep biareng sir-siran ambi gandengan gendeng asli bianyu wangian sir-siran ambi gandengan gendeng asli bianyu wangian Luar biasa. matur mbah nuwun Pak De Nggih, matur mugi-mugi nuwun. jenengan sehat selalu nggih Amin amin ya Allah ya Rabbal benjing Alamin. mayang teng pundi ya Alhamdulillah mayang wonten Solo. Weh, tanggapan. tanggapan Mulang. Mayang niku mung nderekne Mas e kok. Wong Nggih. ki weh Matur nuwun Mbak Prigel. Nggih. karyane pengajar ana SMKI. oh ngaten nggih Sekolah menengah karepe Karawitan. apa? Karawitan. Oh, karawitan tak kira karepe Nggih. dhewe. Niku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik, nggih. jenengan sing mucal anu nggih gambar Nun, gambar kok saged? lho
Gambar napa pedalangan jenengan? Pedalangan. Oh, pedalangan. Dalangan, yo pelek, yo selebor. Mbak Porok sisan. Lah tukang sepeda kok. Nggih, Makasih. sehat selalu nggih. Nggih, amin amin. Pak amin. Dalang, Nggih, terima nggih. kasih Pak D, gareng, Sama-sama. panjang umur nggih. Amin sayangku. Ya, dan luar biasa.